Apa ngono kok dek arep-arep. Lho, Ijono nak wis. Sing bayari kowe yo. Loro gawe. ini lho, Drun. Raketan nak nang omah ki padu terus dirungokno tangga teparo ki nganti bosen. Ning yen ora ana ya tak arep-arep wong jeneng bojo. Jane aku ki yo seneng-seneng ae dadi bojone wong sugih. Kepengin nyandang apa kelakon, kepengin mangan apa wae keturutan lho. Ning kelakuane bapake mendut ki lho sing ora tak seneng. Kula nggih pun apal lah. Lah iya. Patake pun apal jajan teng warung tek 7.000 wae. Sing ditokno dhuwit atusan depan kowe ora pat nusuki ya. Senengane pamer bandane, Nggih. ngomokke donyane ning ngite ora karuan. Lah niku wae ora nembe kan nagih utang. Heeh. Lho kula nggih sakeh jeneng wong nagih utang ki nek sing ditagih ora ana niku terus kan meksa sakanane kon nggawa niku ora malah mesake niku. Wis yen bapake mendut kok ora ngono ora usah do gatekno. Lho, Nggih, lho, aku lho. dhewe nganti gregeten kok. Ngoten-ngoten nang kula niki ibarate maca nek mboten kula lakoni nek mboten dibayar. Iya bener ngono. Ning saka karepku ki rak ya diganjar dadi wong sugih bondo donya tumpuk undung. Takon seneng tulung karo wong ora duwe karo wong cilik-cilik. Lho nek bapake mendut ora. Ditangi dhuwit 10.000 balike 50.000 lho. Ngene iku lho ya. Nyoto niki kok mboten gawe-gawe. Lah iya. Malah kula niku ngertos kok sae kok betul tas gedhi niku aja minggat to pripun kok. Lho, apa iya? Nggih, betul tas Kowe gedhi ngoten. kenapa ora nduk mau? Tukang bapakku jarene nyandat tas. Kula malah mboten ngertos ya, Mbak. Alah, nggih kok kula ngertos kok. Iku sesine sodron niki lho. Ning ngene lho, Ndut. Kowe iki anake wedok, mengko yen mulai mbok yo kandhani, sapa ngerti sing kandhan kowe bapakmu ki dienggo sithik-sithik ngono lho, Nduk. Mboten direwes, Mbok. Anggep dikandani bapak malah nesu kok, Mbok. Nah, coba anakku mendut iki wis prawan semene ra iya to. Saben dicedhaki bocah lanang, bocah kuwi wong ora duwe, bapake ra entuk lho. Aku jeneng wong tuwa ra kuwatir, mengko yen mendut dadi prawan kasep ra yo sini-sini. Mboten ngoten ah, wong anake sugih dipek wong mlarati nak jeneng kula nggih rada isin ah. Lho, kok malah kowe ngewani bapake mendut. Lah kula dadi wong Lah, sugih mendut isin jodoh ki ya ora usah kowe wong sugih karo wong sugih. Entokno aku nak wis yo. Kowe malah pegang timbangan ndoro rega wongso. Wong kuli kok arep entuk juragan iki wae. Repot. Kae lho. Apa ngono iki? Umure yo. Ya bener lagi mulai kondi ae niki mang. Apa ya di ngene iku Pakne. Ah. Salaman yo bapakmu. Ngerti bapake mendut sampean iki kondi ae Pakne. Teko-teko kok pamer dhuwit gilang-geleng kondi sampean kondi. Ora ngerti kok ngetebres. Lah aku gregeten karo sampean, teko nek geleng-geleng pamer dhuwit. Rumang samaku kok umo. Lah nek kamu kondi? Rumang samku kok warung. Kondi sampean kondi. Ora roh-roh anggere ngapa. Aku iki ora kok umo, ora kok warung. Lah terus kondi Pakne? Aku kok nggone Bang BRI. Lho jebule kok nggone Bang BRI iki lha apa Pakne? Lho kok ngene Bang BRI lha apa? Kok ngene Bang BRI aku njipuk duit. Lho, arep kanggo apa Pakne? Lho, yo ono kanggone. Aku njipuk duit ning bank. Kowe iki tau ngrasa ora njipuk duit. Alah ya apa lah Pakne? Apa tenan? Ya 10 juta, 20 juta, 40 juta. 50 juta. Nek ora bar nebano pari lah bondo duit 50 Oh, juta. senengane gampang wong liya. Ora gampang aku nek ngomong apa anane. Aku njipuk duit ning bank. Moh hitungan kesuwen. Lah kok ora hitungan cara piye Pakne? Timbangan Semene iki? iki duit 29 patang on. Walah, Jipuk unduk niku. Nggih, Iki duit. Iki duit. 29 kilo sakon. Arep kanggo apa, Pakne? Mulane nganti yamene aku lagi tekan omah.
Iki aku ora njujuk omah. Aku marame petinggi. Ya ana perlu apa, Pak? Yo ana perlune. Terusan apa niku? Arep takon petinggi. Takon apa? Kuburan iki didol. Seneng kok ya aneh. Lho kuburan iki didol ta ora? Ya nak tidak. Go jagani besok. Nek aku mati kok aku tuku kuburan. Aku pendem ning kuburan kono. Wong liyane aja entuk. Lah kuburan tak tuku nggo mendem anggir wong. Yo kenak. Bayaran. Apa sampean kok lirak-lirik ae ki ana apa, Pak nih? Apa, Gus? Aku nek nyawang bojoku ini ki ra betah. Eling sing ora-ora. Bojoku nek tak sawang iki. Gene Pak nih. Kaya niken salindri. Percaya bojone wong sugih. Bojone sapa? Raga Wangsa. Malah ya. Ana apa? Nganti bocah mandok gosan kurane alon-alon ae ana apa, Pak nih? Aku mikir nganti wis stroke. Mikir apa? Lho jenengku kok trimo ki Raga Wangsa. Monggo bandaku akeh. Duitku 29 kilo pasang. Kok jenengku cukup Raga Wangsa. Kurang kondang. Ben saya kondang. Jenengku arep tak tambahi. Napa, Kang? Almarhum Raga Wangsa. Cocok. Sampean iki kok ngomong kok. Jenengku nek tak tambahi. Cocok. Cocok. Aduh. Alah. Sobek. Sampean iki lho kok. Kondang. Sik Pak nih. Tuh, sampean nambahi jeneng kok kok almarhum. Alah. Masamu wis kondang. Kuwi wong wedok ra melu-melu lah. Lho, mana melu-melu. Juga almarhum iki jeneng kondang. Anjrono almarhum. Sopo ta? Pak nih tak kandhani. Jeneng almarhum kuwi jenenge wong wis mati. Apa kepen sampean ndang mati? Banjang Dadi almarhum iki jenenge wong sing wis mati. Pak nih. Upama Ngalok sodron mati. upama iki Ya, apa? Giman mati. Umbarjo mati. Panjanar mati. Ojo. Gonge sing natuk sapa? Lho kowe kok anggere oke. Perkara kowe entuk dhuwit. Yo ora sida tak tambahi almarhum. Tapi mawon arep tak tambahi. Bismillah Raga Wangsa alhamdulillah. Iki ge sae. Ora
pira? 200 ngene. Kowe, 200. Kowe 200 kan. sing nampa dhuwit 200. Sesuk urung subuh. Nggih. Balekno dadi 400. Layakno wis malah 200 iki piye? Rebuta. Rai, Ngene. sing nampa dhuwit 100. Cah pira? Kawan. Balekno dadi 250. Gene kok domo. Anjen tak cekoki. Karo anak buah kok pentolo. Basen nganggur duwite. Kowe manguman ta ora le? Belas, Kang. Kowe Nggih. mesaki. Lah nggih. Ya sakake. Lah nggih, Kang. Lah yo ora uman. Belas, Kang. Kok 100. Nggih. Sakake. Matur nuwun lho, Kang. Awake kabeh. Nggih, matur nuwun. Ora usah nganaki. Saestu. Nek kurang tak imboy. Matur nuwun, Kang. Ayo jaluk aku tak imboy. Nggih. Neng, kok jam 12 aku tak moro ning omah. Nggih, angsal kula mboten napa-napa. Nggih. Bojong tak kelonane. Hubungan. Ayo. Angsal kula. Kowe jantolan. Angsal lah. Lah nggih. Bojong tak kelonane. Angsal, Kang. Lah bojong ning ndi? Ing kuburan. Nyekar. Lah napa nyekar? Besek. Lah napa wis ora usah besek. Lah kok ning kuburan. Pun pecah. Lho. Bojong. Nggih. Mati. Kok ora buang kok pisan. Kok nek piye? Boten siap, Kang. Kok aku suke kok ngeloni patok. Ana apa neh pane sampean kok plorak-plorak? Kenapa? Wah aku nek nyawang bojoku iki atiku cekak-cekak. Mangkel aku. Lah iya kenapa? Bojoku ki wong wedok ning kandhanane jablek lho. Angel. Dablek nang wedok dablek apa, Pak? Orang rumangsane. Pasane apa? Kowe iki tak kandhani piye? Iya ya lali aku. Lali wong pikire mbok sithik. Piye? Kok Kowe iki tak kandhani tak pengengan nggo jare. Lho. Ah wis tuwa kok ora itu nganggo jari kok nganggo. Alah ora gaul. Ora bojone wong sugih ra sugih. Jare besok obong. Lho, apa? Melu aku Ning ndi? ning pasar Puri. Lho, kok tekono apa, Pak? Tak tukono legi. Bojoku bokonge sema. Nganggo legi. Nek mlaku. Jos ta ora? Jos ta ora? Niken sandri. Wong sugih linggih salinggih ditabuhi. Pantes mawon. Ora gelem nabuhi tak pecah. Padroni. Kowe ning kene iki tak pengen nyambut gawe apa-apa. Lho. Kenapa? Aja ning sawah, aja ning tegal. Lho kenapa? Jaga mendut. Jaga tok niki. Mendut iki ana wong sugih. Nggih. Metu sak metu aja entuk kaya kanca-kancane. Mendut metu tono kok guru. Ana salanang Nggih. wani nyawang karo mendut. Nggih. Nyawang. Apa wong ngelirik karo mendut. Lirik. Dendok Iya. 600.000. Yar. Ngelirik karo nyawang. Cek 600.000. Ana bocah ugal-ugalan kurang ajar. Wani jiwit, gedene wani ngambung cek-cek. Dendok. Iya. 18 juta. Larang. Darah. Orang sambok manggakno. Rumah sampeyan krungu kowe. Aku yo krungu. Tamu.
aku ora samar. Swara sing ngomong kula nuwun iki suarane wong waras. Ora usah mbok manggakno. Ora usah ngono Pak. Tamu melarat juga padha wae. Bener nek wis kejae kere. Ah, golek balik ngono. Pak. Kula nuwun. Monggo. Amit, Mas. Amit, nggih. Amin. Amit nggih. Amit. Iki akeh, Pak. Yo, nggih. Sing jenenge mentut. Kae lho, Pak. Wih, ayune cah lho. Jajal kowe nggih jejer tak sawange. Nggih, Pak. Pantes ta ora? Wah, semane. Diaplok ora tata. Lho rumangsamu iki rondan. Rumangsamu iki lapangan. Lho mek wong go joget. Ora tata. Ramuk. Lho, ana kene kok disawang to. Anak iki lho. Pantes Pak Kes. Wong wedok iki piye anak kene kok jumban. Dos. Ayo rene. Enten apa, Pak? Sekandari cangkem lagi seneng kok wis. Dua anak wedok ini ku kandhani. Bocah lha iki nek mbok kandhani, yo karepe dhewe. Iki lho kaya aku nek kandhani anak. Kene. Muni ku kowe kandhani gak iso. Nek ana dhuwit makam ijo. Ana ponangene sawang tok. Iki lho aku tiru nek kandhani anak. Enten apa, Pak? Enten apa ya kene? Nggih, Pak. Gak keo. Motok punak tokrek. Kaget aku. Kula nuwun, Kowe dungu. aku tamu. Roh. Aku tamu. Yo. Ya tak linggih wong tamu. Kowe iki Lha iya. tamu kok ya. Kamu kaya kecilaan. Yo kenan kowe. Moro-moro karek linggih. Lho rumangsane iki sembarang kursi. Iki kursi kayu jati murni. Regane kursi iki karo nyawam larang kursi iki. Oh. Kursine rego larang. Yo, Lah tek nggo ado sandal. sandale wong sugih. Regane 16.900.000. Kursi rego larang. Yo, Nggo ndeles sandal. sandal. Walah kebeneran kan. Nek ngono, Aku yo duwe sandal. terus Aku titip sandal. Titip sandal. Titip sandal. Titip sandal. Hehehe.
Hancur, saudaraku hancur. Yuk, tak tilik. Sorenya saya lebah. Yuk, bah, saya lebah, yuk. Saya lebah. Yakin, sorenya. Anut nganggut. Kang, Apa? aku iki mara rene ora wong-wong tok lho. Lho wong melarat. Medayone wong sugih. Wong-wong tok. Lawang ora tak buka, tak kancingi. Gawa gawan. Kowe iki Iya. kira-kira gawanem cocok karo seneng aku ta ora? Hae. Elon-elon ae omahe nang aku. Ana apa? Gajah mungkul. Boten iki. Iki piye gajah? Yo, Iki gawanem. Gedang Raja mateng wit. Kowe kok roh. Dikandani bojo kowe. Seneng aku cilik mula. Lho, Gedang raja mateng wis. lah iya, Lho iki aku sukane buah bojoku. buah apa? Kok pasar Pragulo. Buah apa? Buah klenjengan. Iku klengkeng. Klenjengan. Sing bener klengkeng. Lek ku mangan kakehan aku ngene-ngene ra klengking. Lho. Icipi Yo iya. tak kon mangan kowe kok. Seneng aku Mateng wit. Kowe aja melu mangan gedang. Ini Pak Ne. Senajan kowe bojoku. Melu mangan gedang tak ketuki 6 dina kowe. Bojo kok betul gedang. Lho gedang iki kowe. Iku gedang nek nandur dhewe kan. Kan kok roh kowe lek. Ora tak ibu mateng wit. Seneng aku. Ndang pangan kan. Yo mesti Gage ndang pangan. Lah. Lho ana wong mangan gedang kliru kulite enak temah kok. Kang. Kakang kawah. Gedang Raja mateng wit. Angan Kang. Lho. Wong sugih mangan gedang engkek. Sugih kok. Gedange adem nek kaya panas. Padone wong sugih. Meneng. Dah meneng. Kang, kene lah Kang. Enak tenan. Rumangsaku mendem malah kenaan. Gedang nek nggawa wis mbok pangan. Wis. Oh, Jos. mendut. Pripun, Pak? Kowe tak tukokno kado tanduk. Wih. Katone anakku wis kado. Anakku arep entuk kado apa sih? Apa? Dalu entuk kado kombi. Yo. Nggih, Pak Le. Tak buntel kanu kertas ben gak masuk angin. Kowe tak tukokno sandal. Apik, sandal apik. Sandal, Pak Le. Sandal gawean Cina. Lah sing siji pundi, Pak Le? Sandale sing siji pundi? Sandale sing siji. Nggih. Sing siji arep tak tuku duwike ora cukup, Pak Nduk. Duwike ora nyandak, tak cicil tak tuku siji sik. Sing siji somben nek aku duwe dhuwit. Lah niki pripun? Aja nggo ngenteni kancane, engko nek wis genep lagi dienggo ben awet. Sandal iki simpen ning jero kulkas. Jero kulkas. Ben awet. Goblok. Wong melarat goblok. Ora pengalaman. Lho sandal ben awet kok kon
iki meneng jero kulkas. Lah ning ndi? Dideleh Magicom. Wis ora pengalaman blas. Padha wae Panik, sampean wong sugih ya goblok. Lek ngarani aku goblok. Lah sandal kok kandha komiji-kom ki ada sego ngerti apa ora sampean? Sandale arep mbok pangan. Nek ngono ya padha. Lah ya padha. Padha pekoke. Kang Raga Wangsa. Ana apa? Aku mara rene iki ana perlune sithik. Arep adol sawah. Ora. Arep utang dhuwit. Ya ora. Gadekno Tegal. Ya ora. Lah perlune Mergo aku ditangi si anak lanang. kowe iki. Iya. Kok Nangis. iki anak lanang Nangis. Lho bocah semene gedene kok nangis. Nangis. Iki nek ra njaluk-njaluk ora ngarah nganti nangis. Ancene njaluk. Njaluk jam tangan, Ora. jaket lepis, Oga. sepatu jenggel. Ora. Lah njaluk apa? Jaluk rabi. Piye? Abah pemlekan. Jaluk rabi. Yo bener lah. Anak njaluk rabi nganti dewangi nangis. Mergo ngerti kowe wong melarat. Rabi saiki calanang ragate akeh. Gede. Ragate akeh. Zaman saiki nglamar sak lamar calanang. Ele-ele sepeda motor NMAX. Nek ora sepeda motor NMAX. Dipan sak kasure. Nek ora lemari sak toilete lamaran saiki. Toilet nggo nglamar. Lah kok ora? Toilet kok nggo nglamar. Kene. Toilet kok apa, Cik? Lho tak oleh dinggo ngono cah wedok ning kamar. Iya, Bang Bayi. Toilet lho ning buri kono. Sing Apa? digo lho. Ngono kok nggo nglamar. Lah sing dinggo ngono cah wedok iku. Toilet. Ora mbok kandhani lendri salindri. Terus sing disenengi anak encan. Cah Raga Wangsa. Cah kene. Iya. Beneran. Oh. Sawahku 35 hektar. Wih, ki parine tuwa kabeh. Arep dikombirakno dalane. Kowe engko melu maca ngedos ning sawahku. Gede. Ya. Kon ngedos aja bayar. Lho ngedos ora dibayar. Wae mangan tok ae. Opane mangan tok. Iya. Mangan. Nggih. Mangan. Sak pedhote usus. Wis usus sempedhot telah to. Omongane. Terus nek cah kene jenenge sapa? Jenenge Mendut. Sapa? Mendut. Cah kene iki sing jenenge Mendut anakku tok. Anjene Mendut anakmu, aku nglamar Mendut. Kowe iki. Pinggir. Aduh. Waduh. Bener, kowe seneng Mendut. Gede. Kowe seneng Mendut. Nggih. Cinta siapa? Wah. Rindu siapa? Rindu bojone. Aduh. Kowe ganteng. Bagus. Cara sinetron RCTI. Kaya judul Ikatan Cinta. Kowe kuwi kaya Haryao Saloka. Neng sobek. Sobek anake wong melarat. Pomo kowe anakku. Tumpamu lan cukup sepeda ontel, sepeda motor, mobil. Dandane akeh. Suwen nyetel TV. Sawam pirang hektar. Sapiem pirang kandang. Omam jejer pino. Kok nglamar Mendut. Mikir. Mikir. Ayo mulai dong, mulai. Ati kularane ora karuan. Ayo mulai. Oh, sik to, Pak. Sampeyan kok wis tak kandhake wae lho, Pak.
Nggih, tadi dilu. Kang, apa sing mbok takokno sing ora-ora? Lah te ora jagani anak. Aku ora duwe sawah. Nek modal ora kelakonan. Ora duwe sapi. Sapi sing kupel puluhan juta regane. Omahku siji ing Rondoyo kok, Kang. Doyo ngebreki kowe bongko gene. Aku wong melarat, Kang. Wani moro nglamar ning wong sugih. Iki ora karepku dhewe. Lah karepe sapa? Ana sing kongkon. Sing kongkon kowe. Sing kongkon mendut Anakku. takoki. Nah segut. Sakjane, Nduk. Nggih, Pak Le. Sakjane, Nduk. Bener omongane Jiwono lho. Moro rene nglamar kowe iki jare ora karepe dhewe. Ana sing kongkon bal tak genahno. Sing kongkon jare kowe. Bener? Nggih, Pak. Lah kowe kok kongkonan nglamar karepen piye? Kula seneng Kakang Kemuda. Kepengin dadi bojone Kakang Kemuda. Kowe iki Nggih. Seneng karo anakku. Nggih, Pak Le. Kepengin dadi bojone anakku. Leres. Tenang. Nggih. bojone wong wis anu. Sing ayan mendut. Kok kowe terus gembruduk moro rene. Lah iya. Sing duwe kuwasa mendut iki aku mergo aku bapak. Ya. Timbang mendut dadi bojone anake wong larat. Luwung taubar dadi perawan jubak. Ayo, Pak. Mulai. Arep mirang-mirang nang wong tuwa kowe. Balik. Sento mlayu, cang-cange. Ora. Luyuran karepe dhewe yo. Tuntuane anake kere. Oh, piye? Rene kowe. Kakek rene kowe. Hei! Kowe tau mangan sambel benduk? Alah yo ora umum mah. Aku balik rene. Gene. Gawa benduk. Yo. Ora gelo nglamar mbok tampe. Lah terus Aku rene nggo benduk ana urusane. urusane apa? Gedangku balekno. Gedang balekno. Gedang ora balik tak sembelih. Yo. Ayo, Gedang rong cengkeh kok arep minggatno nyawaku. balekno. Gedang ora balik pedhot gulumu kowe. Ayo. Kene-kene kok rameni wong. Ayo mulai. Kose. Apa? Biasanya kalong ya, Pak Le. Hai, Kalong. meneng. Apa neh? Gedangku mbok tolong pira? Balekno ta ora? Awase matane. Wong sugih ora ndesen nyolong gedange wong pelarat. Enak batinku. Ayo mulai. Kose. Iki neh apa neh? Sing kurang. Pira? Siji. Enteni. Gedang sing siji ndi? Tak pangan Balekno. ning jero weteng. Gedang balik gedang. Ning jero weteng iku Kudu balik. mentala. Ora balik tak gorok lho. Enteni. Balekno ta ora? Yo enteni. Apa bojom tak sunat? Aja. Ayo. Balekno. Gedang ah. Balik. Sing ngandung tak pangan Gorok. ning jero weteng. Iya. Iki lho tampani. Loh, kecil. Aduh. Itu Bapak ambil. Wong sugih yo persiapan senjata rakitan. Macem-macem. Loh. Pak. Stop, Pak, iki simbok lho, Pak. Lho, bojo karep. Bojo gue. Aman. Aman Sing piye? penting Jiwono ora mlebeki jero omahku. Aman.
Aman-aman Siwanala. Aman-aman jane. Ora wani rene. Piye Pane? Piye? Kira-kira iso ta ora Pane Pane? Piye Pane? Aduh! Aduh. Manukku gulune tengkle-tengkle. Sokol. Atuh! Ames dola apa? Golek Jiwanala. Nek wis ketemu, tak ruwe nganggo apa? Iki lho. Iku ora kepruk. Lili kuping. Jiwanala lamaran tak tampa gila. Mangkel wae. Nesu. Ning kowe aja mesti kangelan metu njaba desa. Nek Jiwanala rese tak pasrahno kowe kabeh. Anakmu lebokno telong. Lawange cekal lalu sing gedhe aja metu. Ora kelayaban. Kono.